Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Alhamdulillah, muga-muga ibadah jamaah maghrib kewajiban iki wau diputerake karo Allah Subhanahu wa taala. Maka sedaya kemawon ingkang kawula nang semawon nasibun. Bismillahirrahmanirrahim. Iki alhamdulillah iki wonten hadis
mending jenengan dikir wiwitan ojo Al-Quran sing akeh. Itu nanti Allah kan wis ngerti karepe sampeyan. Ora perlu dibuntu karepe. Wis misalkan ngene, iki cek gampangane. Makane ana ulama, ana para kiai ijazah ngene. Ora duwe hajat apa maca selawat ping 4444. Iku artine apa sibuk. Ora perlu kakek nyebutno ya Allah, dagangan kula laris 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 aja ngono. Allah iku sampe diaktifno karepe ngono. Dadi mending maca selawat sing akeh. Menyibukkan diri dengan bacaan selawat, otomatis Allah akan ngabulno apa sing didadi karepan sampeyan. Lah jenengan ngotot lengker, iku jenenge ngulangi Allah. Ya Allah, sawah dapat, ya Allah, sawah dapat, ya Allah, sawah dapat, ya Allah, sawah dapat. Cara malaikat jahat ora diterapo ya ben makanya orang ulama itu ijazah kadang mau maca guru ping-ping ping akeh agar jenengan gak sibuk zikir nang Allah, kelalekno penjaluke. Justru ketika sampeyan lali dengan apa yang saya minta, Allah akan memberikan yang lebih baik dari apa yang diberikan kepada orang yang meminta. Alhamdulillah. Makanya rutinan itu pun terus karena di situ sama tidak ada permintaan apa-apa. Di sini zikir, di sini sholawat, di sini puji nama Allah, atas rotipan. Itu kan tunggu-tunggu yang mesti diulang memuji Allah. Zikir kata zikir. Artinya apa? Enggak ngebot nunggu di karepe dhewe. Nah itu justru Allah akan ngabulno apa sing dadi kepinginane wong niku. Mergo Allah sing ngatur donya, mergo Allah iku sing ngeruh sampeyan pantes dadi apa ngono maksude niku. Paham nggih? Ora kok ngomong donga elek bener pun salah paham. Iki ditingkatno ilmu. Lah makane hadis niku alhamdulillah saged kita pahami. Jenengan jane paham kenapa apa sih? Nek kadang kiai nang ulama, kiai kula niku lho ada problem ini. Oh, maca surat Al-Kahfi ping sampingi. Itu artinya kita cek sibuk zikir karo Allah, cek sibuk karo maca ayat-ayat Gusti Allah. Dan di situ nanti hadis qudsi ngekei Allah akan memberikan sesuatu yang lebih utama dari apa yang diberikan kepada orang yang minta. Alhamdulillahirabbil alamin. Makanya jenengan misalkan ada hajat Allah, saiki ketika ilmu nih orang perlu kate ya Allah, mobilku ndang payu, ya Allah, ganku iki kok sedina-dina tek si ora samuni ngono. Ya Allah, daganganku kan sing lugu ora usah maca ae la ilaha illallah tunggu gendiro subhanallah subhanallah. Wonten lho maksudnya. Masalahe nopo ya? Lek jenengan balik muni kan artinya kan Gusti awal kan wis ngeruh ya. Sampeyan iki butuh iki, sampeyan iki karepe ngene. Dadi banguni penjaluke nafsu ati, mending ati karo lesan iku gawe zikir nang Gusti Allah. Meneng-meneng ambek toko, kul wallahu ahad Allahu samad lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul wallahu ahad Allahu samad lam yakul lahu kufuwan ahad. Gedene ping 200 sak mesti ono pemoro. Ya lamun ora ono pemoro sak oleh ganjarane maca Al-Qur'an. Assalamualaikum Muhammad. Ini peningkatan ilmu tentang dunia. Makanya jenengan cek Pak ngertosi kena apa sih Allah itu gak seneng ngomong sing liwati batas air doa, liwati batas ing dalem penjaluk donga. Ini kudu penting. Maka Allah kan dia perintah donga kan. Tapi ojo sampai seakan-akan jenengan iku dikte Gusti Allah. Lebih mau sing pertama kalau terus Bismillahirrahmanirrahim. Ingatasi ayat Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma'asyaral jinni wal insi istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan.
Sopo iso. Akhirnya kan wong sadar, iya nek aku dudu sopo. Sampainya coba kok. Nah, misalkan orang saiki wis ada teknologi apa bisa iso nang bulan. Ayat ini ya sederhana. Ora mesti nang bulan jajal gawe pesawat munggul nang matahari. Wis kira-kira menungso pinter wis akan merasa lemah. Iya rek cedhek matahari. Kalau saiki jam 12 panas kaya ngono. Nggih ora. Durung cidhek wis kobong sak kapal-kapale. Akhirnya manusia akan sadar, oh iya ya kan kita ini nggak bisa apa-apa. Gambarannya menungso sing sombong. Misalkan ono wong duwe kekuatan, gelut menangan, kayak Tyson misalkan. Ayat ini bisa nyadarkan dia. Lah jadi musuh padha wonge diwantem upamane guru ning Inggris. Diwantem ketua. Jelas jelas. Terus ben musuh ketemu wong sing guru nyekiti kan menangan. Ya kita kan sombong di hati ini. Sopo iso ngalahno aku. Tapi jajal kono son iso oleh anjene hebat. Jajal anteng kayu gede. Iku perintah amat tak disuni wonten. Anjene kono ilmu musuh jagoan. Jajal cagake listrik tempilingen. Ya kan mongko kan. Tapi ecer jelas gak iso. Ngono maksudnya tak jisun niku. Dadi akhirnya kok akan sadar, oh iya ya ternyata aku ini sing kalah gak ada apa-apa. Tapi lek dielingno demungsuhno sing sak padha-padha, ya terus akan sombong. Lek perbandingane sak padha. Misalkan sampean kuat, kalau berolahraga mancur, musuh sampean untung seset bisa, ayo gelut. Sampean mantep yang mesti geblak, orang ada ditempelin di dunia tok. Akhirnya kan musuh hebat. Musuh aku, wong tentu dhewe geblak. Lah jane musuhe tuh seset bisa. Iku mesti tapi jajal sampean niku anjene kon hebat. Ini kan kata perintah anjene kon hebat jajal jebol wit randu. Maka dia akan sadar, oh iya ya ternyata gak iso apa-apa, aku tak kuat apa-apa. Ayat ini ngoten maksudnya. Makanya ini gawe ngene wong sing sombong-sombong. Wong ternyata ndak bisa apa-apa. Siapapun itu. Nah, makanya Allah nantang fangfudu batang fudu. Itu sing diarani kalimat amar, kalimat perintah tapi untuk tidak dilakukan. Tapi kalimat sing isine cara basa wong Jawa iku ngecing. Akhirnya wong itu sadar bahwa kita ini bukan siapa-siapa. Jenengan mawon anjenengan sing terus mungkin sombong. Ketika sampai menyadari, ya Allah, ya Allah, harus sampean akan sadar. Tapi gak tahu sampean ngilo, gak tahu ngilo ngono. Ya rumus sing penuh ae. Wae sifat sombong sing penuh ku sing metu ae. Tapi sampean ngilo lho. Ngilo dikocok, kadang iso gila dhewe Mas. Dhisik buane lewat ngono ya Allah. Saiki aku wis ribut, untukku wis protol. Apa meneh untuk pasangan, tapi iso metu kok endi? Dhisik nyopot winti salah, apa isine salah iso pecah. Saiki nyopot tetelan karo katut wong untuk pasangan. Nah, kene sadar masyaallah. Yo aku saiki wis tuwa. Ora iso sadar kok. Ora ono sing nuturi, ora ono sing ngandani, dia akan sadar aku wis tuwa. Terus ati lapo maneh. Lah ora dhewe kan ngene. Iya ya bisa aku ganteng masyaallah. Ilang sifat sombonge. Saiki sampeyan iki sombong jajal. Sing sebut-sebut. Apa sing disombongno? Kan akhirnya sadar ya Allah, iya ya betul. Lek wong wis iso ngilu nang awake sadar akan dirinya tidak siapa-siapa, hilang patet sombonge, otomatis yang itu mesti nuju nang Allah. Akhirnya ibadah
Gusti Allah dikei lindung, dikei kudun kowe wis yo apa rasane. Terus apa dilapo maneh? Akhirnya dengan sadar diri, ya Allah nek menawa tak maca Al-Qur'an, ya Allah nek menawa tak zikir sing akeh, ya Allah nek menawa tak serta jamaah nang masjid. Karena dia sudah bisa membaca dirinya, nyadari akan kelemahannya. Niku pentingnya ayat-ayat takjizun sing kados pelawacana agar menungso itu sadar kembali bahwa kamu itu tidak mampu apa-apa, bahwa kamu itu tidak bisa apa-apa, dan saatnya kamu saiki balik lagi. Alhamdulillah. Ini ayat hubungannya ayat sing mau, hubungannya ayat sing pelawacana siji pulau panjenengan iki cek weruh kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Nek wis weruh kekuasaane Allah Subhanahu wa taala, nyadar kita urip yo krana Allah, aku oleh ini yo krana Allah, aku iso urip ini yo krana Allah, kena masalah, kena problema, kena ujian iki yo krana Gusti Allah. Akhirnya kita iso ridho di dalam kehidupan ini. Masalah menungso iku lek gak ridho ana ancaman hadis Kanjeng Nabi sing medeni man lam yardo bi qodoi wa lam yashkur ala na'ami falyatlub rabban siwa'i falyakhruj min tahtis samai. Sopo wonge kok gak ridho karo padha-padhaku lan ora gelem muji syukur atas sekabehane nikmat sing wis tak kekno, mongko wong iku becik aja ngeran aku, golek pangeran liya. Terus metu teko bumiku ngaliyo kon iki gak layak dadi hambaku, kasaran ngono Gusti oleh duka. Oksigen dikai gratis, mripat dikai gratis, sikil dikai gratis, robot dikai gratis. Lho kok gak puji syukur? Kira bener kan yo. Jadi kalau nek diaken-aken jenengan sampe minta nang mripat jenengan ora tahu. Jenengan sampe yang gawe tangan orang tahu, jenengan apa yang nggak bisa nggak tahu, lalu kabeh kan nikmat pengeran, nikmat sing mesti kayak Gusti Allah, yo orang banyak, gratis kabeh, lu gak pagel, atasannya punya alhamdulillah, kalau gak gelem apa-apa, makanya Allah sampai duka, nek kono itu bau rokok, mending kono itu rokok bumbu, nek diusir ke wong ijo sing penak, iso kali nang Karangkoso, etan. Pengen sing ngusir iki ini Gusti Allah jajal nanti tinggal tadi ya. Diusir Pak Lurah penak kan. Ngali karo Karangkoso, ngale nang Pakis. Si ono nggih diusir ke Indonesia, ngale nang Amerika. Lah diusir pangeran. Jajal nang nanti muka pengen Gusti Allah. Iso kira-kira wong wis sampe ngono tak kaya mati langit jajal iso. Waduh iya rek gak iso. Wong atasane mek ngomong alhamdulillah, atasane pangeran mek ngomong salat kok gak ngakoni. Ngono lho maksude iku kasarane. Lah terus kono ku manut model opo sing lho kasarane ngomong wis tak kei nikmat mripat foto tangan foto sikil foto atasane teko wong apa salat 5 menit kok gak gelem to yo.
wong susah niku lek ngajak guru meneh. Wong Islam kok susah niku mas keliru. Tapi undonya iki kan ini ono susah, sementara ono kan nek iku lho. Makane kadang ngaji dijurung meneh iso repot. Tapi gak ngaji repot meneh. Nah, mendingan malah iso pengiran penak. Coba kita bisa. Ora ono. Apa meneh mesti bayare bayar sekolah. Duit gak ono. Nanti kasih satu kali niku. Coba kita. Tapi susah wong iman itu sing dadi pahala. Lha penake niku. Tapi lek wis eling hadis ngono iku, wong sing susah termasuk wong sing gak rido karo kodok-kodokku. Lho paling gak kan iso nglawan nek atine. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, subhanallah. Aku iso njaluk sepuro Allah. Karena ada hadis malih man asbaha hazinan faqad sara sahiton Allah. Wong petani turu jedul atine sumpek susah. Iku termasuk kategori gak rido karo ketentuane Allah. Jajal apa. Padahal kalau panjenengan sedaya mesti tahu susah. Ayo. Urusane kok kan dhewe-dhewe sing iso ngrasakno kan nggih atine nggih ngoten. Tapi nek terus hadis ngoten niku, roh ilmu ngoten niku, ya Allah ternyata aku keliru dan iso njaluk sepuro nang Gusti Allah. Tur ati iso dan ikhlas dan ridho. Masya Allah, iya wong saiki aku urip ana donya yo tau cita-cita. Sopo tau cita-cita urip ana donya? Ora ono. Lek digelengan ngoten. Artinya apa? Berarti kita hidup ning donya iki akhirnya wis ditata Gusti Allah. Lah wis ditata Gusti Allah. Makanya wong gak ridho iku termasuk bahaya besar. Mergo padha karo koyo nyepelekno Gusti Allah. Pun berubah dari jadi sakit tadi ilmu itu berubah dari jadi mengingati dia. Jadi apa? Jadi ilmu itu gak apa? Iso tadi pengiling. Nek gak apa ya orang iso tadi pengiling. Oh, terangane kalau baca nang Jawa. Man lam yardo bi qada'i wa lam yaskur bi na'ma'i falyatlub rabbal siwa'i falyakhruj min tahtis samai. Sopo wong sing gak rido iku gak legowo gremeng dememel itu kategori gak rido. Brutu atine bedodok itu masuk kategori gak rido. Bedodok munek-munek munek-munek aku sebentar bedodok brundel brutu itu kategori gak rido. Lale gak rido niku terus gak gelem muji syukur nang nikmat sing wis tak kena. Jenengan wis ruto nikmate Allah sakmene. Kare sampeyan iki atine eling, gelem alhamdulillah apa ora. Niku sing ro sampeyan dhewe. Alhamdulillah, alhamdulillah iku sing ro awake dhewe. Nggih. Lek ngono monggo ojo pengeran wis kaya sakarepmu. Nur ngaliyo fakot soro sahiton Allah. Wong kok isu-isu tangi turu jedul, atine sumpek, atine gelisah, atine doyol-doyol kudu ngamuk. Iki termasuk kategori wong sing benci karo